Sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg, lah sing ning mburi neh mulya. Ora sida ndelok jenenge pengen nonton ae. Kene angel aja omong-omongan. Penontone ora mung bangsane menungsa lho. Apa, Pak? Tikus bareng samono gedene. Tikus diengkulmu ki menungsa kowe iki. Menungsa gak do. Oh menungsa ta? Menungsa kabeh saenek-eneke sampai mulai bakul loli, cuci karpet enek. Oh. Sembarang enek ning kene. Niki wonten desa Nganggo iki lho Dik pinak, nganggo iki. Halo cek. Oh siap. Nelkan aman. Ikune lah ngono, ikune biacok cengelmu tenan kok malah. Sabar to sabar, dadi wong sing sabar. Ora sabar-sabaran iki pokoke. Iki ning Jati Tengah, Dik, ning Selopuro. Selopuro. Iki dalam rangkane apa iki? Mbah. Kowe iki piye ta kowe iki ora paham blas lho. Nah awake dhewe Nalika semono kuwi tak terus ning tangga sakmene iki ning Jati Tengah acarane genah to. Lah aku lah ngerti dalang iki ra budal, Pak Do. Lah sebabnya apa lagi dalang apik lho iki rumasanmu. Lho, lah dalange apik kelakuane sing elek. Oh, aduh. Kowe menjatuhkan harga diri ngono kuwi jenenge. Menjatuhkan harga diri kowe. Nyapa? Nama baik lho. Nama baik Pak Redi Suyoto Putro itu adalah dalang terbaik Kabupaten Blitar. Loh. Omongan kuwi. Dalang terbaik Kabupaten Blitar sapa wong kok sing nanggap Pak Redi engko bar mesti terus bangkrut. Masuk apik to do mau. Maksudnya termasuk dalang pagebluk ngono lho, Cek. Wuru Mas aku ngarepmu apik omburine malah jelontrong to. Tegese bangkrut ki bangkrut anune leh gone bakulan tang laris, dagangane laris. Asile akeh sing pedagang-pedagang. Lah penonton sakmene mbane iki lho. Iki nek ora saka karismane dalange gak mungkin. Apa sing ngomong? Ora mergo ndelok potonganmu cel. Iki saka sebab Iki apa lho kuwi? karena dalangnya itu punya karisma. Nah, kowe tau duwe karisma mbok gadekne ya. Lah iki wong karisma Mbok ganti mio. Wong pedah ora gablek lho dalang iki. Rumangsamu apa ora ngerti aku jeroane dalang iki piye? Iki dalang. Lho, Aduh. Lah menanggap dalang iki rugi ya, Pak? Lah kok iso rugi lho? Lah ora ning ngono wayahe mbayar kan sabare dalang lha iki sadurunge mbayar wayahe sadurunge main ngene iki DP wis entek rijik kok iki musuh iki. Ngono kuwi jenenge dalang kreatif. Artine ngono iki wis gak ngrepotne panitia. Oke Panitia gak repot, tapi yoga karo sinden sing repot. Nyapa? Salaman mosok gak iso. Lah resiko apa ora iki? Lah resikone piye to, Bang? Salaman tok ada resiko. Lah wong salaman iki nggih resiko. Salamane resiko. Resiko. Lah wis salaman, ya nek salaman padha wong ngertine. Lah nek saiki salamane wong Jawa Timur karo wong Jawa Barat wis beda. Apa iya to, Pak? Lah nek wong Jawa Timur salaman paling tidak salaman sik, lagi diambung. Tapi nek wong Jawa Barat diambung sik, lagi salaman. Contone. Omahku wong Jawa Timur, wong Jawa Barat. Lah Jawa Barat ambung sik, lagi salaman. Aku salaman sik, lagi diambung. Hei Mas Percil, aku maha damang. Ada susi malah kok bakul dawet to, Pak Do? ora petuk, ora tekan. Lah iki ndi wong ndi iki apa? Iki ora jelas iki laire. Wong kuwi metu saka mbelik kok. Sehat, Bos. Ya. Piye? Oh, berarti sesama. Sesama Jawa Timur. Ngene lho, Dik, karo aku, Dik. Apa? Maksudnya ngene apa? Adu pitik. Mangsamu ra entuk ngono kuwi ra entuk, Dik. Adu pitik ra entuk. Lho, koclok kowe. Penggong kowe. Enggong kowe. Kok adu pitik iki hebat. Itu menurut undang-undang KUHP. Lho, ngerti berapa KUHP? Polisi Republik Indonesia menegaskan bahwa adu jago itu termasuk pekat penyakit masyarakat. Aku rung mari ngomong mbok cegat. Daripada adu jago, lebih baik kita ke mahakam. Lho. Padha ae koclok. Ora sadar. Maksud ngene nyapa? Apa? Nyapa? Minum. Tuku ekstra jos. Oh. Mangsamu tunggalane kene
iya masuk nah aku. Masuk no. Oh, Oke. Bos. Siap, Bos. Siap. Niki teng wonten desa Jati Tengah. Jati acarane Tengah. napa? Bersih desa. Bersih Ngerti, desa. Oke, lek diomongi dagelane lungguh lho, ayo Dik, dagelan. Lah. Angel musuh. Piye ora ngono nyo? Lah Lah kan muni apane? dagelane lungguh. Maksude sing arep lungguh ben ngerti sampean wong loro, ora kok kowe lungguh kuwi nyampun dekem angkem apa piye kuwi? Wah, Walah, piye to? maksudnya awak dhewe kon ngadeg ben roh lho. Ah. Lah timbang ngene mbok ya dirabi. Lah, mendina roh, ha. kowe gelem lanang padha lanang kentes musuh kentes. Wedok lho maksudnya kan mendina roh. bersih desa Jati Tengah. Bersih desa Jati Tengah. Bersih desa niku pun pas nek nanggap wayang, nanggap dagelan, nanggap wayang kulit. Niki wis pas atau sudah trep. Sing Trep, ngomong sapa? Kula. Karena bersih desa kok nganti ora nanggap wayang, ora nanggap dagelan, kuwi mesti rugi. Lah kok rugine kok ndi kuwi? Sing rugi awake dhewe ora ditanggap kok. Kowe iki mbok ngomong niki masalah majune desa iki lho Pak Dom. masalah Angel Awakmu kok piye awakmu jajal apa iso? Jadi bersih desa iya to, padha-padha ngresiki desane. Nak perlu didol. Lha Maksudnya- wonge kon neng ndi wonge? Maksude sing didol ki ora apa-apane, Pak. Apane? Cara nuwun sewu, cara penyakit iki didol diguwak aja nganti ning kene. Apa kena penyakit Penyakit didol? Piye lek ngedol? Lah gena kuwi penyakit hernia ya didol 75. Mosok enak. Heeh, hernia. Apa enak arene 75? Sayake sakmene ngarepanku rondo jenenge hernia didol 75 regane. Jenom apa wis tuwek? Ya sik enom, tuwek ya enak jane. Sing 75 lho jenom. Ya sik lumayan. Ngono ora gelem ngejak. Kuwi iki penyanyi goblok ora nyapo-nyapo. Lah iki masih tak tanggapan elektron. Didol suarane lho, didongakne warga Jati Tengah. Kabahagiaan, katentreman lan keselamatan tansah kajiwa kasarira kabeh warga sing mapan ana Jati Di Tengah. Tansah manggih Basuki Widodo kalis ing Sambekala. Amin. Sing petani tetanene ya asile memuaskan. Masuk. Sing pedagang dagangane ya laris. Sing usaha usahane ya sukses. Sing dadi dalang Kuwi jane nyapa to dalang ada mutah-mutah ning kono ki. Ku kancane dongane kakek-kakek iki ya. Nek kira-kira masuk angin rasah nyang lho. Mulih ana lho. Kesuwen. Dongane kok duwol. Lah jenenge donga kan ampreh apike. Ampreh apike. Alah wis penak wong Jawa bersih desa kabeh wargane masyarakate pamonge slamet ngono ae. Ya apa gelem gelem. kabeh celuk selamat. Wong enek jenenge Bambang Joko ya enek kabeh selamet wong wedok Siti celuk selamat. Gosokno we. Apa gelem kabeh kon dadi slamet. Wong slamet utange akeh lho. Lah lek koyo nduk ra kedawan sing rungokne bingung ki telinga saiki kabeh wong pinter telinganya tuh kedawan wis dongake wargane perangkat desane kabeh barokah ngono wis. Sik nun sewu. Berarti ndonga ki cukup sithik. Bener Pak Yuda lho, ndonga kudune komplit. Komplit. Umpamane sampean ndonga, lak ndonga ra komplit Pak. Ndonga ora komplit. Muga-muga panjang umur. Sampean gelem umurmu dawa terus matang-matang kena penyakit ning nggon. Gelem ya? Ya ben Gelem kapok. piye? Ben Seger kapok. waras, sehat walafiat, rezeki oke. Oke. Panjang umur. Umur. Kita ngono jajal. Aduh aku njaluk ya Allah. Panjang umur. Panjang umur. Bosok kena kencing manis, bosok kowe ngene. Gelem ya? Angel musuh dalam. Terus kon ngedusi apa-apa kon ngedusi. Bosok we. Apa golek purel ya ra iso. Lah kaya ngono. Ya purel ae, bolak-balik purel ae weh. Gak seneng aku purel nih gak seneng aku. Purel aku ora seneng aku. Lha nyapa to, Pak? Imbang purele luwung begengkek. Ngawur ngomong apa kowe ki rumangsaku kok Mas Ora dijak entuk nyanyi ngono. lho, Pak. Piye? Tapi ndonga ya nuwun sewu lho, Iya, Pak. pancen kadang-kadang sak wong donya ya enek salahe. Donga enek salahe. Aku gak setuju nek wong mati. Nuwun sewu kadang-kadang lek didongakne. Iya. Sampeyan aku nek mati moh didongakne. Lho piye kocok ya kowe iki jan? Muga-muga padang dalane jembara kubure. Aku moh. Lah kok iso? Biasanya nek wong mati ngene to. Iya. Padang dalane jembara Jembara kubure. Nek aku gak muga-muga peteng dalane ciuta kubure. Lah kok iso ngono to? Masalahe nek awake dhewe mati jarak 3 langkah mesti diparani karo malaikat. Nek gak iso njawab kan digodho. Godho. Lah nek kuburane ciut kan angel. Berarti ra ciut angel godone. Angel Iku penake kowe kok diduduk terus Iya. dijukuk karo malaikat ora ditakoki langsung dipenung deyel bongko kowe. Bocah koclok iki Ya ya. piye lah nek cara mati piye nek kowe cara mati ben aman. Mati aman gampang no. Piye ya? Gampang.
Jolok ae nuwun sewu biasa sok-sok lak morine awake dhewe. Mori ora usah nggih mori Pak Do. Lah nyapa? Ben ra bosok nggih kresek. Dadi ketorone anyar. Apa umum terus mati kok nganggo kresek iki lho. Plastik iki lho. Heh? Apa jare? Lah enek apa ora? Ora enek. Ya ngerti ra enek nyapa mbok pikir kok goblok men kowe iki. Wong ngerti ora enek kok. Maksudnya ben aman nih lho awakmu piye nek coraku solusiku kuwi nek solusimu piye? Lho, ya nuwun sewu lak umpamane awake dhewe iki uripmu ki apa nuwun sewu agamamu apa? Ya, umpamane aku Islam. Islam. Kowe Ya ndonga salat 5 wektu sing kusuk nuwun sewu Maghrib, Isya, Asar, subuh dhuwur kabeh kudune dilakoni. Alah kusukmu ya sik kusuk aku to koe. Kowe subuh lho pirang rakaat? Omong. Loro no. Ah, kalah karo aku subuhe 8 kok. Pocong kowe. Kowe goblok kowe piye kowe iki ya? Aku cah taat aku. Taat kowe kebablasan kowe. Kowe keporo. Aku subuhe 8 rakaat. Lah kok iso? Tanggo nambeli sing ndek lali kok aku. Oh, ya termasuk kodok niku lho. Lah apa ra entuk nek Ya oleh. Katanya iki nek wong utang wajibe nyaur, wong nyilih wajibe balik, wong gawe wajibe nganggo. Ya ora mesti. Lho, iya no, Pak. Ora mesti. Iya. Ha wong duduk kubur ki gawe gak melok ngenggu. Berarti wong gawe iki ra melok ngenggu apa? Ora mesti. Wong gak gawe melok ngenggu. Melok ngenggu. Contone bojone dhewe ora melok gawe ya melok ngenggu ya. Apa kuwi apa? Lho, maksudnya ngenggo nggon perasaane iki lho Pak Mas. Perasaane ora mesti. Ngen nganune kuwi lho Pak. Lho musuh dalang iki awake dhewe angel lho Pak musuh dalang iki. Lah nyapa angel? Angel, dijak omongan sosok gak nyambung. Saiki sampean teko kene jam berapa? Lah suwe-suwe rupane delok sawangan ta, Dik. Suwe-suwe rupane kaya cingkir ya. Iya. Piye-piye ngono lho, rada piye ngono jenenge. Rumah saku kaya selang Pak Dol akiran kuwi. Iya, saka Kaya kajian. selang infus. Apik ndirane kaya bandusa ngono. Mboten. Iki anu selen Pak Dol. Kok iso lho? Anu nun sewu beli mbok. Dajal ditekoki, Dik. Jenengan dege mriki jam pinten? Jam 8. Kalih sinten mawon? Lah kaya karo Caca. Boleh Karo Caca. Bisa boleh ngene berarti. Hah? Yo. Iya lagi roh aku. Lah nek aku lho sing saka kaduan lho. Pak Do, Apa Dik Cil? duki jam pinten Mas? Jam 8 aku. Kalih sinten? Sareng rombongan karo. Pak Do. Yo karo sopir karo anak buah biasa. Mangan nang gone kano Kanigoro aku. Buli mbok. Dalem. Jenengan duki jam pinten Mas? Jam 8, Mas. Oh, kalih sinten mawon? Ya karo anakku melok. Sampun dahar. Ah, sampun. Terus Hah? Aduh ya ampun masalah. Kuping kaya ngono ya digawa lho. Kupingmu ki lho. Iki lho penak delok Pak Do. Apa Dik Cil? Duki jam pinten Pak? Jam 8. Kalih sinten mawon? Karo rombongan biasa lah. Mangan ning Kanigoro. Enak. Murah Dik, murah. Enak iki lho. Enak kene. Enak. Jajal sampean. Lek mun nyauri kowe ditakoki apa guru ngono. Lho, kupingmu ra pas ah. Ora pasok jajal. Kupingnya masalah alon apa piye? Masalah kupingnya iki kena katarak. Kupingnya kena katarak. Kuping katarak iki koclok. Katarak iki foto. Kupingnya asam lambung. Ndak lho. Aku gegeten susu. Dan jajal. Alon-alon ya. Ya Beli mbok. Dalem. Dugi mriki jam pinten? Jam 8. Kalih sinten mawon? Karo anakku. Pun dahar. Supir mpun. Pun dahar. Pun. Lho, Pak. Hah? Aduh percil. Ngono yo dadi dalang lho. Pantese jane dadi tukang parkir. Iki kena. Kuping. Ora pas kupinge. Takon. Takono. Takon ora jelas kok. Takono. Jajal, Ndang. Cil, Dalam. tekone apa? Ini nembe wawan niku. Jam piro? Jam setengah 11. Karo sapa? Kali lari-lari. Oh, rombongane ya. Wong iki teng wingking. Alah kali Mas Yudo barang niki. Alah jenengan mboten ngertos kula iya Pak. Ya nggih. Aku takon. Iya tak omong iki rada telat kuwi. Palsu Pak to kupinge. Takon kowe ora jelas kok kowe nyauri ndridi. Kono sing ra iso don raine nganti mlumpuk. Gak iso. Rumput. Biasa iku yo. Lah jane sampean ra iso. Ra iso. Lah kowe takon ora kowe ndredek lek mun jawab iki lho. Endi? Lah kena yo takon lho. Iki saking tengene. Kuwi cocok. Kuwi goblok kok kuwi ya. Ya takon Pak. Mamane. Wewe terus kok. Dugi mriki jam pinten? Jam 7. Bareng sapa ae? Aku yo dhewe nang anakku melok. Lah ya nek jane sesuk ada ya. Ayo. Aduh, ya Allah. Ngono kok dadi dalang.
dalang kok ya laris lho kaya ngene. Ora ngerti lah dalange budhek kok. Sesuk tangga-tanggamu dikon ning omahmu. Kon kerja bakti ngresiki kupingmu lho. Kok lho, Bos. Kon nggawa nadofatu minal iman iman. Di anu kok terus nek bar dibong. Montron tuh kabeh. Lah wong kaya ngono lho. Ra kenek jawab. Kaya aku terokno aku. Jajal sampean takon nang aku, terokno aku. Carane jawab. Tekokne ya apa? Jam 10:30. Nah, karo sapa? Kali lari-lari. Wis mamu, Bro. Sampun. Lho, kowe kaget wau. Carane lurah. Carane ngono ya. Lah nggih wau to mriki. Carane jawab ngono. Bisa ora wisan? Jajal. Wis iso ora? Wis tak wae carane lho. Pak Redi Suyata Putra. Dalem. Dugi mriki jam pinten? Jam 8, Mas. Sareng rombongan. Iya. Anake nderek nggih? Nderek. Aku wis mamu nggih, Tekokmu apa, Pak? Oh, ngono. Alah, padahal aku ngono. wong tekoke kene umurmu pira kok iso kono selen iki kuwi. Tekoke kene umurmu pira kok iso ngono jawab jayan. Tekone kene umure pira? Apa kok dudohi kono iki lho? Umure sampean ki pira? Iya to, Pak? Heeh. Iki lho, jelas. Nesu Dek, nesu. Dek. Aja gelem Dek. Tak takon. Mau mbok idoni aku. Aja Dek. Nguten lho. Wawa dhewe dimut rabies lho. Irek ngono kamu. Piye? Tak takon. Nyapa? Aku enggak percaya iki. Iki karek iki ning YouTube ora nek sing iki. Grum. Anyar iki. Anyar. Jam piro kene? Jam piro kene? Jam 10:30. Karo sapa? Karo lari. Madang Bro. Sampun. Halo, ya. Piye to, Pak Dor? Rumah saku apa mungkin rumah saku lek bisa lho, Pak Dor. Iya to bareng rombongan. Murah lho, Dik. Lah iya. Murah nang kono daerah Ini mangan kono. apa-apa, Umi iya. Sari apa lho Iya, jenenge. Nesu. Monggo ingkang ngersakaken gunungan monggo Aja. Wong Pak, dadi dalang ya dadi dalang ning ora usah pamer. Ora usah pamer, gawe foto barang dikene wayang lho, Pak. Masa ta, Dik? Lah iki. Oh iya. Zaman ringis. Zaman iki. Persis. Aduh. Ya ngono iki karepe duduhno, Dik. Iki lho dalange aku terus dipasang neng kono. Wah, Wong kok iso senengane ngisor. Persis. Iya ta. Mripate barang lho, Pak. Iya mendolo-mendolone karo persis lho, cangkemane barang ya pas lho, Dik. Cangkeme dhewe. Maksude kuwi lho. Aku tak nyanyi. Komplit Nyanyi. Sopo? Lah lho sinden-sinden mau menik samene. Apa iso? Apa iso? Iso, Bos. Tenan. Wani. Kok dimanis-manis deh Tak siarne mau siarne dhewe. siarne sampean to. Jenengan mawon kula manut jenengan. Monggo sampean. Siarne. Iya. Ya tok. Serius gile. Malam hari ini. Cowomplang mana suaranya cowomplang apa Iso. Hadirin sekalian, malam hari ini. Iki modelnya kayak MC kepaten. Iya. Iya ta. Iya ta. Ya, sampean aku enggak usah. Mau Kurang gede. Api. Kurang gede. Pada diri sekali. Alah gegeden. Padahal. Kurang ngeden. Oh. Lah. Kurang. Nah, ngeden nah pisan kan. Piye metu pira metu sak pringkil? Lah. Iya ta, iki ngemse ya. Pak, iki jenis apa, Pak? Masih bersama Cantika Jawa Timur. Dalang kok ini. Ngokno. Iya. Masih bersama Cantika Jawa Timur. Bersama Christine Juminten. Sik ta. Oh, sak Jenenge jenenge elek Aliana apa Christine Juminten. Christine Safara. Piye ngono lho. Bersama Christine Safara. New Salapa. Halah. New papala. Sing bener paralon. Juminten. Yo. Ya, Pak. Alhamdulillah. Kemarin kan baru jatuh di Kampung Coklat. Kok tahu? Ya tahu dong, aku kan selalu ada di hatimu. Alhamdulillah. Kowe enek ning ati ning jero ati apa enek kowe. Nun sewu. Inggih, Kang Mas. Namanya siapa tadi? Kula Endang. Alah mesti. Lah nek takon uti Endang, kula remen kali jenengan. Diacok cengelmu. Nun sewu Mbak Christine ya? Inggih. Christine. Iya. Masih single apa udah? Oh, iya, Iya, Del. ini masih single lah, ini kedabel ini.
Jajal aku ceritakan. Kenapa? Namanya Kristin ya? Oh iya. Nah, udah punya pacar belum? Ah belum. Enggak ya. Iya 1. Enggak. 2. Bener no lho. Bener. Siapa dah? Sendiri ya. Sendiri ya. Sendiri. Apa? Naik sepeda. Ada. Iki lho, dalang bisu kon ngomongnya piye ta? Dalang bisu. Gak oleh dalangi ora oleh ngono kuwi. Ya kudu iso ngomong tenan no, bisu. Lah terus nek Werkudara omong-omongan karo Janaka ora yo apik piye? Gak penak lho sampean kian. Bro. Mbak Kristin. Dalam. Single ya? Iya. Alamatnya di mana? Kademangan. Kademangan. Iya. Saya juga Kademangan kalau nggak salah RT 2 RW 5 jalannya jalan cinta ya. Lagu tahu. lah. RT 2 RW 5 10 nomor cintaku. Oke. Nadanya sayang, mohon maaf saya. Arep nyapo. Dalang khusus bengiki debok. Madep rono. Rono. Madep rono. Madep rono. Karena aku lecet model. Dek, kudu ngadepi debok ya, Dik. Iya no, Pak. Layak rupane ngantek kaya ontong. Bosai. Ndak ora itu. Malam iki aku wis bebas kok. Bebas kok, wis lunas kok. Seberapa? Sepiro. Bebas DC. Saya. Kristin, Iya Mas. cintaku hanya untuk kamu sayang. Ah, yang bener, Bang. Berapa lama aku menanti kamu. Meskipun lagu lama. Apa? Lah iya. Sembarang kali. Ngopo nang ngono apa? Zaman Rano Karno wis enek. Aku wis rayu. Lydia Kandu, Roy meskipun Martin. berarti Halah apa? jangkrik wong loro ki nek wong kancane ngomong ate ra oleh. Ya ya ndang to dikai kesempatan. Lah nek kancane ngomong gembren nang iki ya ngono gembredek kayak iki ana. Ya ngomong to ngomong dikai kesempatan. Randang ngomong bareng kene ngomong ra oleh. Ngono nesu. Uang wis gampang darah tinggi. Darah tinggi, Nemen. Diagelan kakean mati mergo setro mergo kakean darah tinggi, Darah umure tinggi. ora ngantek tuwek, ora Ora tutuk tuwek. ngomong anak putu. ora eman-eman bojone. Eman-eman bojone jek ayu, ngono tok nesu. Nesu. Kalau Alah alah. anu kene Nggak gak dhewe ya ora iso. enek pedel kewepruke dalang karo dagelan putra. Gawe kesuwen kok ngrayumu itu kesuwen. Ya kono, ini lho contoh. Kakang Mas iki lho contoh nang sawangen Kakang Mas menehi contoh. Nah. Nah, pun ngomong bareng. Dek Kristin, Iya Mas. ayo kawin. Cok, Ayo nikah. Lah ya maksudnya nikah kok kawin sapi piye? Pentok. Awake dhewe pernikahan. langsung tunduk poin nikah awake dhewe. Ngawur Nikah. rumah aku. Langsungan aku cah congoke padane. Hei ya Kristin sayang, aku cinta kamu. Jasih. Oh Kristin, Cacat. Rambut. Asli apa palsu Mas? Aku histeris. kono istri kancane gila. Lah nyapa dadi koyo kethek bareng. Piye Mas? Rambute lho. Kristin, Iya Mas. maju dong. Asli Pak asli. Iya ya gak. Wis nepek 20 tak ngono. Asli sumpah. Iya iya. Ngono lah dhewe aja. Iya, aku di ngono ya. Kristin. Oke. Oh. Agak kesini sayang Kristin. Diapa? Hey ya. Ho ho. Wow. Hiya hiya hey. Ha ha. Kau iya. Yang mempesona. Ya. Anggun senantiasa menawan istimewa.
Kau membuatku jatuh cinta terpukau tingkah lakumu, bikin ku tergila-gila. Hayalku selalu impikan kehadiranmu, walau rintangan menghalang, ku kan tetap mencintai. Mama, ya kok jadi mixer tuh tadi. mau samu. Rene Mbak Kristi, Sini. Iya mas. lagunya apa Mas? Tak sajal Mas. Wes sembarang. Apa lagunya apa? Lagunya apa? Mana? Aku lagi ini kayak anak lele. Sayang mas. Oh sayang. Sayang. Sana ada saya. Kalau disayang deh. Apa? Abi dulu dong. Alah. Abi no. Gayane jalan diceluk babi. Abi. Sayang dua. Sayang dua. Roh ya sayang dua. Jan. Aku. Sayang dua ya nyer Bos. Iya. Sing piye njajali? Ya kuwi to sayang dua to. Piye? Lah iya kok sayang. Sayang dua sing urgen apa isal? Lah kabotan jenggot dek. Iya Pak. Tapi enggak kayak noko ya. Enggak. Saya enggak kayak nongko kayak. Sayang dua. Ya. Semoga- Jajal nadane jereng. Ayo coba. Jajal sik dites. Sedikit. Tes. Tes sendiri. Iya nanti tes. Aku langsung perkosa. Mati tes suarane. Iya. Coba rungokno nang kangenku iki, Dewi asmara tulung omongno aku isih ngenteni. Kurang piye. Kurang akeh nek iki. Parah. Wis apikne lho. Apik. Masa coba rungokno. Lah kudune Kan piye Cah sih, TK Mas? apa piye? ya gerakan kok kayak gerak. Coba rungokno. Lah iki kan rungokne karo kuping. Ha. Terusane piye? Tembang kangen. Tembang kangenku iki. Masa iki kene. Mosok Kangen yo Pak. kudu dodok. Kangen Pak. Kangen lo masak nang susu lho. Oh, dhuwure sithik. Jojo, Mas. Coba rungokno. Disawake. Oh. Aku perasaan Kangenku iki. asik. Masuk. Karo rodok kentul-kentulen. Coba ya mas. Rono. Coba. Eh. Piye to mas? Rodok ngisor. Set. Nah. Iki rodok memburi. Masuk. Berjel ngono kuwi, berjel mesti apalane ngono kuwi. Gak seneng aku ngono kuwi. Welo aku ngono. Coba rungokno tembang kangenku Masuk. Terus Dewi asmara tulung omongno aku isih ngenteni. hop. Mangke kersane sareng kalian kula mon, Pak. Iya. Apa iso bareng Bareng ning ndi mas? ndengi karo bojomu kedisian kowe no aku krungu. Makanya ora trimo. Kalah adus karo Mas Sawi iki lho, mesti jogetane, Pak. Oh, Oh jogetane. Ya. Ya, monggo. Masih bersama campur sarinya kita semuanya. Campur sari. Apa jenenge? Oh. Masa sesuatu ngono. Ya. Elek yo ben. Elek banget. Yuk. Hei. Orang gak inget. Karena yo ben. Elek yo ben. Yo, masih bersama sayang dua bersama Christine. Oke. Kade mangan.